Baktian iki padang surya nanging peteng mripatku sinare rembulan nambahi susah ing atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku kok apusi padang surya nanging peteng ing mripatku sinare rembulan nambahi susah ing atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku kok apusi kembang tresno ning lambemu nyatane amung semu janji setya marang aku ning nyatane nyusahke atiku tega tenan kowe nglarani aku tega tenan kowe ngapusi aku wis cukup samene crita lan lakuku aku pamit lilakno lungaku yuk bersama Campur Sari Papat Songgo Indonesia yuk padang surya nanging peteng ning mripatku sinare rembulan nambahi susah ing atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku kok apusi nyun sewu Eka Sampur katuk sampur monggo klatur jemeneng mripatku sinare rembulan nambahi susah ing atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku kok apusi tresno ning lambemu nyatane janji setya marang aku ning nyatane nyusahke atiku tega temen kowe nglarani aku tega temen kowe ngapusi aku cukup samene cerita lan laguku aku pamit lilano lungaku ngapunten Pak Par nggih belajar
Ange surya nanging peteng ning mripatku sinare rembulan nambahi susah ing atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi padang surya nanging peteng ning mripatku sinare rembulan nambahi susah ing atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi kembang tresno ning lambemu nyatane amung semu janji setia marang aku ning nyatane nyusahke atiku tega tenan kowe nglarani aku tega tenan kowe ngapusi aku wis cukup samene crita lan laguku aku pamit lilano lungaku Kuwe utama yen berjamaah syukur tulan ngasar sholat saya ngedoi tindak muka maghrib isa ikut jakepin prayogan ditambah sholat sunahe sembrono iku perintahe agama ono sing dina mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin moyo moga suwarga matur suwun Pak. Inggih ngaturaken Pak Bagyogi kawulujikan kalih kala pepunden bini sepuh aji sepuh saking para tamu kakung miwah putri kathah tinggi hormatan mligi atur menika kunjuk dumateng panjenenganipun Kang Hamugati panjenenganipun Bapak Parni dalasan Ibu Tamikem sak keluarga niki ngaturaken Pak Bagyo wilujeng rawuh katur kunjuk dumateng kadang tamu kakung miwah putri Bapak